Indra. Bulak kenae. Oh ya wis, berarti gak isin to sing delok tanggamu dhewe ya. Gak isin. Joget ya. Mane piro? Lho. Lah iki wis kene tantangan iki wis. Kene bayaran 150 datang wani piro? Wani piro ngono. Engko tak kene kowe 50 kare 100. Alah bensinku. Iki kare Pak Sarmun iki. Pak Sarmun. Wani piro? Engko njaluk sing di omah engko. Njaluk sing di omah njaluk aku dhewe rong bayaran kok jaluki. Masane aku ki makmu apa piye? Lagune Mas Disiapne. Apa wong kaset ya alon-alon? Njaluk apa? Magadir. Lho. Kaset. Oh kaset. Kuwi adro. Lah masa Magadir wis jogeti ngawur iki. Ya ora apa-apa to. Kowe munyer ngono ben ngati. Ya ora munyer to. Magadir wisambil ala Magadir wisa lho ya iso jadi jogeti masamu. Oh isa jebule. Iso.